payun ayah. Nah ngaharulang jika nonton wayang. Oh, Bu Hajat atuh ayo. Disuai-suai Bu Hajat. Ayo. Enggak kapayun. Masih Sofi Rehana Wedding Organizer Anugrah Audio Sound System. Jelas beda yen dibandingke ora ana sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur sok anane. Sopo wonge sing lara ana ate wis kancane tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine, ora ana ajine. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke yo mesti kalah. Tak oya aku yo ora mampu, mung sakuatku mencintaimu. Sini teh. Ku berharap kau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Sini, ayo, sini sayang, sini. Ayo, yang sing aku sini, sini. Ajalalala. Ajang paranasnya masih kene pemanasan. Laguna tos panas tapi yang di sana ayo mas, bae ayo. Sopo wonge sing tak